iki nyuwun sewu lho niki. Aku yo dipasangke karo Elisa Orstarus. Oh. Ingkang miji saking laladan Toli. Toli potoli. Toli. Daerah ngendi niku, Mas? Daerah pundi niku Toli? Sulawesi. Wih, Sulawesi. Wah. Toli ya, kampungmu ya. Ungen kenalan dhewe. Sepote le. Wah, yo kaya ngapa Mbak Elisa? Ditunggu-tunggu iki para penonton nih. Yo, cah dispoti Mbak Elisa yo. Sugeng dalu anakku. Nyaturaken sugeng dalu wilujeng dalu. Pasanto Sadewa, Macangek Yulimbo ingkang kinurmatan. Ngaturaken wilujeng Natal. Nggih, wilujeng Natal. Katur panjenengan lan sedaya sederek-sederek ingkang merayakan hari raya Natal kula aturaken wilujeng Natal. Aku ki nek amor kowe iki kadang sok bunek aku. Kok bunek? Wilujeng ya. Ora wilujeng. Aku ngomong apa sih? Wilujeng. Wilujeng kok. Iki kupingmu sing lancang. Wilujeng. Jeng. Masa. Wong niku ya saka Sulawesi kok ya Mas. Ya wis tak ganti. Iki masalahe tak warai sing bener, Mas. Tak ganti ping padha kowe Sugeng. Sugeng Natal. Jenengku Sugeng to Sugeng. Jenengku ki Sugeng. Lah ya. Sugeng ro wilujeng selamet padha. Takono iki kabeh wong Jawa Sugeng selamet. Karo wilujeng artinya sama. Berarti gue wis lahir carane selamet ngono lho. Ora carane lahirmu selamet. Selamet mbokku brewok gah aku. Lah jare sugeng. Ya aku carane sugeng aja carane selamat. Lah sugeng ki artine apa? Lah selamat. Lah kenah ning lahir gah aku nek kan selamat. Oh lah berarti lahirnya karo sugeng wae. Ya, aja karo selamat. Wilujeng. Dadi kuwi iki sugeng karo slamet ki artine padha. Ning wonge beda. Nah, orangnya beda. Tapi artinya itu kan. Nek cara wedok ki rahayu. Rahayu. Aku yo meleti aku. Bener rahayu bener. Nek iki mau wis salah. Ki napa? Sederek kemangsane iki motor macet aku derek. Pakai truk wae diderek. Kowe enggak usah salah-salah gitu. Sakmene ki sedulur-sedulur sudah pada tahu wis padha ngerti sedaya. Oh, berarti ngerti nek mancen lambelu iki kaya ngono kuwi. Udah pada maklum. Oh, ya maklum mancen lambelu. Pangapunten. Mbok menawi juga yang udah pernah nonton ya kaya ngene kahananku ya, enggak apa-apa. Engkang bagus saya ingin ikut berbahagia. Derek mangayu bagyo.
toh Pak Sugeng. Derek Mang Ayu Bagyo. Ya bener derek. Kaping pisan iki wau Wilujeng Natal, Sugeng Natal. Ya. Kaping kalihipun Wilujeng Ambal Warsa. Wilujeng Ambal Warsa. Kaping setunggal doso atus ewu satus. Kos tunggal dosa. Oh sik. 100 setunggal atus doso. 100 tahun. Bahasanya apa? Sedoso 100 tahun kok. 100 itu agak kasar Om. Agak dikromokke gitu kira-kira. 100 ki ora ono bahasane. 100 setunggal atus. Gitu Belajar kan? di tanah Jawa sudah berapa tahun? Nggih dangu lah. Nah. Nek mbasake angka iso ora? Saged. Aja nyilepelek kakak. Ora iya cepelek. Siji apa? Setunggal. Loro. Kali. Telu. Tiga. Papat. Sekawan. Lima. Gangsal. Enem. Enem. Nah, aku jenenge ora iso basa Jawa. Wong nem ora iso mbok basakno. Enem itu enem Om ning ndi? Sing ngomong sapa? Takon pakare. Bahasa iki. Labis gangsal enem. Nah, ora siji setunggal, Setunggal, kalih, tiga, tiga, sekawan, sekawan. gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih, gangsal langkung tiga, gangsal langkung sekawan, sedoso. Oh ngaten. Berarti kowe yo kleru mau ngomong 100. Lah, nek 100 kena ono basane. Sedoso ping sedoso, rampung lah itu. Kromo jadi nih. Sedoso ping sedoso dari Ora lho. 100. Sedoso ping sedoso piro? 100. Lah kuwi ora basa. Berarti Sing bener kuwi 909 langkung setunggal. oh gitu konsep. Pangapunten nggih niki kok nanggep wong pekok-pekok niki. Wong pekok. Nanggap petok-petoke larang itu. Ya, aku. Mbak Elisa, Pekok-pekok, nggih. mboten kata lumpen ngaturaken wiyosan dalem Gusti Yesus Kristus kagem para rama, Ya. para suster, Sama para biarawan-biarawati, bruder, nggih, para Rama Paroki. Petugas semua, panitia, semuanya orang dan masyarakat yang ketua hadir. lingkungan, semua masyarakat Purwargo. Nah, yang saya heran, Apa? Romo dengan umat itu tujuannya berbeda. Kok iso beda? Romo kalau ke gereja tujuannya menggiatkan atau menguatkan iman kepercayaannya umat. Nah bener, Iya. harus piye carane ben Nek. umat semakin emannya kuat. Nenek umat arep mlebu nang gereja, Gereja. beda tujuannya. Ah, sama. Ana sing nggawa pacar. Oh. Ya, pamer lho pacarku. Nah, ta. Oh, Ana sing lambi pamer ya. anyar gitu. Anyar klambiku. Nganyari klambi. Iya to, ana sing nggawa masalah. Go. Ning paling gueting meneh Nyuwun tulung Gusti niki Nah. utange kok mboten rampung-rampung Gusti. Ning gawa masalah. Oh. Ane ana sing nganyelke meneh. Apa? Kabeh mesti ngalami. Apa? Sesuk minggu ramane sapa? Kae lho. Wah, suwi nek obat. Marai ngantuk. Kuwi mesti ana. Tuh sering ya kayak gitu. Mesti ana. Yo, ono wae lho. Pendidikan mesti ana. Iya. Wah, ngono obat suwi ora umum marai ngantuk. Tapi karakter Romo lain-lain. Ada yang dengan hiburan, Ya. nyanyian, kadang lagu Nasrani Ya. dicampur sari. Campur. Kamu tahu? Ini Apa? semuanya bisa ini. Apa? Kita coba ya. Coba apa? Yang tahu lirik salinannya nanti ngomong nyanyi bareng. Gak boleh ngepek ya, gak boleh Ah. ngepek. Wong kong ngene kok dibanding-bandingke. Ayo awalnya. Sae Oh sik, ayen aku wong kok ngene sampean salinane apa? Gusti Yesus kok dibanding-banding. Ah, saya aslinya, kamu yang salinannya, oke? oh ngono. Nah, Oh, tadi liriknya diganti. Liriknya ganti. Liriknya piye? diganti. Sampean sing ngomong wong kong ini, ayo midun nek ora ngonoke ora nganu. Oh, macam iki kok. Nggih. Mungkin Ayo, buatan itu. ketinggal. Ben Ora nyambung doni komunikasine. umat kok ora digiate Ngapunten, remuk iki.
Amit. Nggih, Pak. Amit nggih niki garenge wah jan. Kono ya ditinggal lho wong wedok iki nganggo nyambi, nganggo kebaya, angel ngono langsung nyelonong dewek. Dituntun gitu ya. Pangapunten nggih Rama niki garenge jan. Aduh iki no caramu. Karo ngucapi selamat Natal. Nggih. Ngaturaken wilujeng Natal. Wilujeng Natal, selamat Natal inggih. Selamat Natal, nggih. Pangapunten nggih niki garenge mau. Kae yo. Oh nggih. Ngawur. Suster barang. Selamat Natal nggih. Selamat Natal Suster. Selamat Natal nggih. Iki kabeh umat disalami iki ceritane nggih. Selamat Natal lah iki. Aja kabeh. Sesuk iki no ya. Selamat Natal sedaya mawon nggih. Tanganmu sedaya mawon kula aturaken wilujeng. Oh nggih, kula nggih ngeven Pak nggih. Sami. Dijamak wae. Jenengan wajah nyanyi lagu ini sampean salinane. Apa sedaya? Ayo dicoba. Oh, wong ora tau novena ya ngono kuwi kowe iki. Apa hubungane dibanding-bandingke karo novena, Karena ini saya dengar waktu novena. Oh, lah ngono. Gitu. Di gua TJS. Oh ya, coba. Taman Semedi Glojogan. Oh ya, saiki kamu mimpin dulu. Kira-kira pada mau nyanyi apa enggak kalau yang pemimpinnya kamu? Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Yo sing pertama. Wah, nyuwun sewu lho Pak, jebule sampean ki yo kancaku. Ra ngerti ya. Wah, aku teko nyelonong kowe ngono. Nggih. Saged nggih? Kula wong kok ngene sampean Gusti Yesus ngaten nggih bareng nggih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Sebelah kene ya. Ayo sampean. Iki diteruske apa baleni saka awal? Nek saing-saingke ora ana salinane, tetep saing-saingke bareng. Apa piye modele? Sing ceto to rek. Kowe iki. Aku gak nemoni kancaku Cina. Wah, wis. Enggak usah itu ganti. Hari ini harinya Tuhan. Harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. mari kita. Nah, nang ngene iso kabeh to? Hari ini harinya Tuhan. Lebih sekali lagi kok, Pak. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita Awang nyanyi kok karo ngotot iki. Hari ini harinya Tuhan. Minta tepuk tangan boleh semua? Oke. Luar biasa lah iki lho sing tangkep. Iki dari ngopo meneh? terbit matahari. Iki ngejak sekolah minggu apa piye? Masuknya biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Terima kasih semuanya. Wes ra nyanyi meneh lho reng kowe iki malah ini ya. Apa? Wes nemoni sapa-sapa. Ana dalang kondang ning ra kajen ya iki. Piye? Ki oh alah tele. Sugeng rawuh. Sampean karo Pak Sadewa ki pai Pak Sadewa. Pak Sadewa tanggapan sampean nonton. Ayo. Ora
Reng Urung rene to. bejo. Reng. Rene yo. Kesinilah Cek kau. salaman cek. Engko nek arep silaturahmi iki mengko. Iya, iya. Ning kene iki tugase kowe iki dibayar naik kewajiban dulu ya. Aku Iki mau kok ngejak wong dibanding-bandingke, ngejak hari ini harinya Tuhan. Dari terbit matahari iki nggo merayakan apa? Harinya Tuhan. Nah, iya. Harinya Tuhan ki kelahiran Tuhan Yesus dinamakan apa? Hari Natal. Natal. Aku yo Temane Natal apa ngerti ora? bareng aku. Lah, ngono jare sinau garenge Sik, piye tak ya. ngono. Tema Natal kali ini apa? Bengi iki aku merasa bersyukur sekali, puji Tuhan, karena tanggal 24 seharusnya 24 malam saya ke gereja, saya Pergi piye? pergi mui. Semabut. Ora semaput, Apa? lara, Oh, cukit. sakit. Terus Telung piye dino. ceritane? Tengel-tengel. Tenger-tenger dilala. Tapi Tuhan berkehendak lain. Gareng, kowe itu ngibur masyarakat umat ana ing Santo Yusuf Ambarawa. Ambarawa. Siap Tuhan. Aku langsung ke obat keng. Mari. Wah, aku. Jeng gelek tiba nyemplung dumunung dadine gareng. Ngene to? Ada wae. Kenapa kowe tajak midun? Karena ini enak tuh. Tuh. Bukan itu, Pak De Gareng. Ini sesuai sama tema. Temanya iki Natal apa? Mari kita ke Bethlehem. Di Bethlehem itu kita Bener, lihat Bu? apa? Bener, Bu? Bener, Bener. suster kok, babu, suster itu, suster. Kiat dari suster ini prosesnya dawa mangsane, ora babu. Suster. Sampeyan Suster, terus nggih. leres. Sampean harus tanggung jawab. Hmm. Yang membuat tema siapa? Ya iki pusat, kowe iki jan pusat diwaca dulu. Ya, pusat harus tanggung jawab. Lah iya. Temanya apa temanya? Mari kita ke Bethlehem. Mari kita berarti mengajak Dedet piro ada ngajak Bethlehem. Kowe iki jan iki cara kuno. Kowe ngerti konsep Bethlehem iku apa? Mudeng ra iki nyandak ra utekmu. Kapok ora kowe. Seneni wae. Bethlehem itu tempat apa nyandak ra utekmu. Nyandak to. Nek lekem. apa? Bed ki kasur. Oh, bed di kasur. Kasur, Lekem apa? Lekem ki empuk. Oh, berarti Kasur empuk. Oh, no. Dilala sing dinggo lahir Tuhan Yesus itu bukan tempat yang empuk, tapi ning kandang. Kandang Empuk apa? Kandang apa? Kandang jeneng kandang macam-macam. Ono pitik, ono kebo, ono jaran, ono sapi, ono Loh. wedus. Loh. Sing terkenal kono kuwi mung ana wedhus tok. Wedus. Mergo sapine do nang jaba. Oh, Nek mlebu ndak sesak. Mergane. Mergo kandange cilik. Oh, kowe wis survei kandang. Darap kok kae. Kowe mesti lek ngresiki teleke to. Ora percaya kandange gua kono jero kae. Ih, sakmene iki lho. Lah, tadi orang kok nggon empuk, kita itu harus kembali ke kesederhanaan. Di dalam kesederhanaan itu ada sukacita. Rungokke sus. Dengereng. Dadi Dengereng, ora kok bet empuk apa? Walaupun dia itu seniman, pangkate titele bos. S2. Nah, Aku S1 pilek aku bos. ora awak dhewe gareng, titel ki ra ono artine bali meneh. Awak dhewe nek mikirke bondo, mikirke pangkat, kuwi ra ono enteke. Isine mung pengen terus nambah terus. Serakah. Tapi sing tak omongke mau nek mari kita ke Bethlehem, kita kembali ke kesederhanaan. Yang ketemu apa? Suka Cita. Nah, sukacita. Encer ya. Lah yo encer no. mulakno Saking encer Mas kok kene Adi iki lho. kuwi. Gledek. Mas Adi ki ngudokke Mbak Elisa ki kudu tekan kene. Wah, wani Loh, Mbak upama Elisa cara itu- kondur ning toli-toli nggo pesawat wani le pesawatke kok mergo Mbak Elisa ki saking le encer. Mboten kok encer. Mbak Itu Elis. sebenarnya tuh bukan soal keenceran Pak Santo. Itu tentang kehidupan kita sendiri. Iki yo tak apa ya? Ini sharing ya, aja kita. sharing Aku aja. dilalah nonton Iya. Netflix itu film Bunda Maria, judulnya Mary. Oh. Ternyata Bunda Maria itu Sing Mary ku sing Mike London kae. Wah, Sing duduk kejadian ngene. nyambung. kuis on the ship. Ora, film zaman biyen lho. Mary ngono kae anu London sing nggo kereta.
Wow, zaman biyen aku ya urung lahir. Oh, iya. Apa kayak filmnya wah Michael London kayak. Ah iya karo Mary. Oh nek Pak Santo tahu seangkatan ya, angkatan tua. Berarti Iya kan harus tua ya. tua iki. Iya, Mary itu ternyata ki sing jenenge apa? Dobol apa? Oh, dobol. Barbaran. Wah, dobol. Barbaran itu tuh nggak sembarangan. Barbaran. Nah, Nek cara Kebumen, dobol. dobol ya itu. Oh, Ora mung iya. kula nuwun, kula ajeng nunut barbaran. Oh, nek Kula nuwun, perjuangan, kula Mbak. ajeng nunut barbaran bulane ora Babaran sesederhana. ora barbaran. Ya itu. Sik. Barbaran. Lehmu ngomong ditoto, Ditoto. alon tapi cetha. Ya, Babaran ora barbaran ya apa? barbaran. Babaran. Bab, bab, Ba. ba, Babaran. babaran, Babaran. babaran. Nah. Mantap. Oh, iya, iya. Ojo banter-banter. Bukan Tak keliru babaran. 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 Ah, Nah, ah. ternyata ki ora Ketok pintu sesederhana sana, itu. ketok Ketok pintu pintu sana, sini. tidak diberi Nah, pintu. tapi di dalam kesederhanaan yang ada sukacita tadi, nah awak dia tetap bersyukur. Ternyata yang kita dapatkan apa? Kemuliaan, Nah. kesejahteraan, kedamaian. Nah. Wis sing kudu Ngoten lho, disebarluaskan. Nah, Dong ora reng, kowe iki tuwa lho. Andanono aku. aku meneng ki suster ini mendengarkan. Ya kuwi. Gitu ya suster ya. Durungokke kuwi, Mas Iya. Garen kuwi. Wah. Ternyata mbok awak dhewe misale kecolongan 50 yuta. Nah. Tapi awak dhewe nek bersyukur ora apa-apa, sing penting aku isih urip, Nah. isih diwehi Kesehatan. kesehatan. Lakuilah dalam kesederhanaan ada sukacita kandhane. Dijak ngono. Urip kowe kaya. kene bayar 10 yuta. Urip. Ah, pira? 10 10. yuta Oleh sing papat 5 yuta kanggo kolektor. Iya. Pancen nganu Mbak Elisa. Sing jenengane satu peristiwa itu tergantung keimanan kita kan Betul, Iya. Nggih. Mulia hatimu. Lah, ngono. Panitia bilang sama saya, Apa? Mbak Elisa itu sebenarnya kalau dilihat omongannya cetot tapi hatinya baik. Wah, Wih, kompor panitia si paham. matu. Wose. Oh iya iya iya. Panitia ngomong ngono tuh. Ah. Lah aku njur takon, lho Takon kenapa piye? toh Mas akuan ngono? Hmm. Hatinya sungguh mulia. Saya kasih bonus 10 juta ternyata Mbak Elisa ndak mau. Ngomong ngono kuwi. Mintanya 5 juta, yang 5 juta buat kolektor. Ngomong ngono. Wah, Oh, enggak apa-apa, dalam kesederhanaan ada sukacita. rungokke panitia. Lah. Rungokke iki. Dilalah aku mau ya dibisiki karo Iya, ta? panitia. Iya, ta? Iya. Nah, iki jane aku mau seneng ngurus sugenge. Mau pertama kon nyanyi, Iya, aja ta? dibanding-bandingke, Iya. dijak nyanyi dari Iya. terbit matahari. Iya. Jane arep tak bonusi. Iya. Tak bonusi 10 yuta. Terus tak tambahi 500 mergo le nyanyi mau apik. Iya, Ini iya. tak omongi, garenge ngomong. Ora perlu, mergane aku wingi wis dine obat karo Gusti jenggele iso menghibur warga Ambarawa. sono. Aku wis bersyukur dadi rasa iki nggo kolekte kabeh. 500 kolektor. Kandhane Santai wae. wae. Apa ngisi transfer genep kok arep dilong-longi. Ayo iki ujian keimanan loh Mas Kandhane Garen. kok. Lah wong wis transfer genep kok dilongi 500 kok kolektor. Maksude priye? Kok mau le ngapalke karo Oh, nganti kemut-kemut Oh, ya. daki-daki. Ya iki mau Sinambi kita guyon, guyon suka intermezzo, Paris intermezzo. sambil Ada menghibur. permintaan tadi, Napa? mintanya gubuk asmara. Wah, gubuk asmara. Mbak menawi dari Pak Santo ada pamundutan dari panitia napa mboten? ini sementara belum Nah, ada. kaya ana Once. redono sing diaturake. Redono ya. Redono ki sawer. Oh, sawer. Ha iki oleh nganu apa digo kolekte? Ngan Pokok jaluk aku Iya, iki sing betul. penting adewe tuh yang jelas kerjasama kita itu yang Dicetake. jelas gitu loh. Mumpung duro. Digenahke gitu loh. Iki arep dinggo dibagi pokok kolekte apa piye gitu. ya tak omong. Piye. Mumet iki Garen Aku iki. jane masalah duit isin ngomong. Oh ya. Terus Ini piye? loh. Hmm. Pada waktu itu hujan turun deras sekali. Iya. Ada wa masuk. Oh, ada wawa itu apa? Wah, WA. nyoba. Oh, WA ngono bang. Bek kula tak tulisi tak kei rekaman kae lho. Oh ya, voice Pak note. Kareng, Mbak masuk. Oh Ngono iya, ta. muni. Tak buka, weh, Terus Pak Puguh.
Pak Pugu bilang gimana? Panitia. Iya, Reti. Seksi humas. Iya, tenang. Kula ajeng sowan tinggi jenengan. Oke, saya tunggu, Mas. Udane jedur sekali. Beres. Ya ndelalah ki. Nyuwun sewu aku ki wong Kristen ya ora pamer, ya ora pamer. Wau ingon-ingonku gede banget. Kirik maksudnya. Serius iki, serius. Lah pancen udan. Oh ya ndek kere. Lah kira iku anggere ana tamu dijegogok, tak kancing lawange jebret aku nang teras. Ya. Nah, nyuwun sewu Mas Puguh, panjenengan kula lenggahke wonten teras. Terus tak gaweke teh. Monggo diunjuk. Diunjuk. Cerita-cerita ngene jenengan niku wah lengenyang kaya wong adol lombok ae to. Ngeten mawon Mas, sampun ampun ngenyang. Danane saking paroki wonten pinten ampun. Sementene Mas. Pun niku mawon. Aku ya ngono, mboten usah sing ngenyang-nyenyang wis awake dhewe crita liyane bae aku ngono. Ngomong biaya kulo ngono. Ah repot sing penting awake ikhlas. Ikhlas. Kita kan sama-sama seiman, ya toh. Entuk sithik ya disyukuri, entuk akeh ya disyukuri. Nah, kuwi yang menambahkan rezeki itu bukan manusia, bener. tapi Tuhan. Tuhan lah ngono lho, Sus. Ngono lah Mudeng. Ya. Maaf ya, Sus. Maaf. Nggih, Pak Santo ini sambil lalu kita sama memberikan lagu. Mbok menawi napa menika ingkang ajeng dipun aturaken, nggih. Bakas Morasek. Ya, siap. Ada yang mau duetin katanya. Oh, enggak. Nanti itu. Lah iki karo metune Ini Petrono. Mbak Elisa. Nggih. Hidup ini adalah kesempatan. Oh, hidup ini adalah kesempatan. Oh, nggih. Ada ini ya, apa dari gamelan jalan ya. Oh, siap. Mbak Waranggono, mungkin ada yang mau? Oh, ini Mbak Waranggono coba, Mbak. Sekalian ya, semuanya ikut berdiri yang nyanyi bareng-bareng. Mbak Waranggono, monggo berdiri. Kamu berdiri. Saya di sini di studio di situ, 1. ya? Boleh berdiri di sana ikutan. Ayo. Ya, mangga. Studio 1 jauh ya? Jauh. Itu orangnya kecil-kecil Iya. sekali. Ayo, monggo. Mbak Waranggono. Dibawani Mbak Elisa. Ora nggo bawa, hidup ini adalah Oh, kesempatan. tak kira sing Ora. bekas moro. Mengko, Oke. Wah, HP ku nang dhuwur ya. Sama Giri Larang. Yang bisa nyanyi semuanya Hidup ini nyanyi adalah bareng. kesempatan boleh nyanyi bareng. Nyanyi bareng ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah jadi berkah. Adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan.
Saya Suster Petra. Oh, Suster Petra, terima kasih sudah bergabung Suster Petra, ikut menghibur semua warga. Mungkin ada ucapan selamat. Nah. Selamat kepada kita semua yang merayakan 100 tahun gereja kita tercinta, Gereja Jago, Gereja Santo Yusuf Ambarawa. Semoga semakin berkembang dalam iman dan cinta kasih. Amin. Amin, amin, amin. Mbak Elisa, ternyata dari GL Laras, Giri Laras, masih ada lagu ya. Lagunya apa? Bila roh Allah ada. Oh, bila asik roh ini. Allah ada. Oke, Siap. bisa. Bila roh Allah ada. Kalau ndak ada, kamu ndak hidup. Ya. Hah? Niroke bisa. Wah, niroke Oh, bisa. iya, Wah, siap. ya. Makanya tak takon Iya. bila roh Allah ada. Tahu? Tahu. Ya, kalau ndak ada, yuk nggak hidup. Ya, oke. Oke, ini lagunya juga enak ini. Enak. Harapnya Yuk, dangdut. Ada kanca-kanca geng, Giri jumeneng Laras, kabeh, ya. jumeneng kabeh, Tadi jumeneng kakak kabeh. siapa namanya boleh tahu? Ini dari paroki atau lingkungan mana? Lingkungan. Dari Gone- lingkungan Teresa Avila, wilayah Magdala. Loh, Kebetulan ketuane beliau kowe. bulik saya sebagai ketua wilayah. Mula aku ngerti. Veronica. Kaki Mbak Mula Yuki piyambake P. ngertos wong bolo edan. Oke, Mbak Veronica, terima kasih. Mbak Elisa, Oke, Mas Pak Garek, Santo. ini Mas Petrue jedul ini. Oh iya, sambil Ya, lagu suruh bilang gabung roh. sini aja, Boleh suruh gabung, sini gabung. ya. Gabung sini aja. Mau tak goleki kok enggak Gabung ke sana, ada ning Mas. endi Kita wonge dhuwur kok ora ketokno. Mikir nggih Petro, Mas dulu Mas. Rene truk.
Petruk. Petruk. Garueng, Petru. Ayo, nek Truk, gareng maju, Truk. apa ning kulene Petruk. Kenapa? Petruk. Nah biasanya gitu kalau goro-goro itu. Nek nang kene ki saru. Oh nggak boleh dipanjang gitu. Ora itu dipedhot. Garueng. Petruk nek ora jero Petruk. Nah, Oh lagi lah Petru. iki Petruke ketara duduh. Anjir. Wong gawa ungu. Ki Petruk kok ora seragam karo gareng iki klambine iki piye kuwi? Iya, iki beda ya ungu. Lah nek aku ragat kono nyewa kok, Bos. Nempel kupak. Jenengan gabung menika. mriki nyanyi bareng-bareng. Nyanyi bareng. Allah ada. Iya, bila Nyanyi apa? Ini jika umat paroki Santo Yusuf Ambarawa yang terkenal Mr. Jos, penyiar radio zaman dahulu saya penyiar pasar sapi. Penyiar Kok radio. kejak menek karo aku to. Ora. Oh, kene kane karo adi. Saiki Sing ngene. mriki mawon joget. Reng. Saiki ora dadi penyiar. Bakul kacang. Wah. Oh, bakul kacang. Ngerti Nggak kacang? apa-apa, daripada itu wadah Ah. kacang itu wadah kacang. Itu. Alah, ini kakean cangkem ngono wae. Contoh. Pas ngono lho karepe. Heeh. Lah nek kowe kacang mayasi kowe Apa Kok sik itu? aku kok go. kakean cangkem marai emosi. Ngono nesu. Oke, kita nyanyi sambil nyanyi. Bos, kira Kok sik? medhit, Bos. Kok hilang Petru Mosok Petruk nggo sepatu. Lah mancen betul Loh, modern. biasanya gitu kok. Nggak Betul modern. apa-apa. Awas manuk Petro nek- Jogja. manuk nek kepetel iki lho. Wah, wis. Wis. Kok sik. Iki Apa ini muni dewe kok. ora ki namune. Oh, iya. Oke. Ayo kanca. Yo. Bila Ra Bila ada roh ya. Allah ada. Jumeneng ayo jumeneng. Tak melu ngrameke suasana Oke. 100 tahun Gereja Jago Ambarawa. Oke, Yes. siap. Aku ki dadakan ki mau. Oh, sidane cepet Dadakan. malih. Monggo. Lho, Apa sing muni ki? HP-mu ki patenono. Wes kok impek kok macedake ting tung tang ting Oh, tung lah. tang ting Piye? Joget iki? Jogetmu mau piye? tang ting tung tung tang ting ngono ki. Oh, tanggung. Ayo. Tanggung iki cedak karo Pak D iki lho. Ya. Kiri laras. Ada yang bisa? Oh, bisa, pasti Ada? bisa. Nanti aku cari yang belakang. Oke. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari setiap menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari setiap menari. Bakale joget ayo. Bukan menari setiap menari. Bukan menari setiap menari. Yang bisa ikut nyanyi ke depan sama saya sini di tengah sini, Bu. Nah. Ayo kene melu nyanyi kene. Ya, kiri laras. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari setiap menari. Bila roh Allah ada di dalamku, bukan menari
kasih Ibu. Matur nuwun. Ibu. Terima kasih Ibu. Ibu Siapa? namanya siapa? Ibu Tuti. Dari lingkungan sini atau? Yerusalem. Oh dari Yerusalem. Terima Nanti kasih. jauh, Yerusalem ini ngendi jajal? Hah? Nanti rang Yerusalem ini. Aku ngerti Bu Tuti. Wilayahnya ngendi? Aku Yerusalem ngendi? aku ra wong Barowo ya ora ngerti. Pundi? Ya, ora Mas ngerti. Petro. Bu, Yerusalem niku pundi suster? Oh golek kepean. Loh. Pundi suster? Kan Yerusalem di luar negeri. Mas Petro tahu nggak? Yerusalem wilayah sini loh. Sini. Mana? Ayo, siapa yang ngerti ngacung? Sampean ora ngerti. Saya ketemu. Wuluh. Petro modal yang ini kireng ra kaya kowe Loh. golek saweran. Lah nek Lah dekne Petro kan ya modal ngene. iki mau kan entuk kan anu. Iya, nyari dia. Kalau ini bagi. Gawe apa? Gawe apa? Kamu Oh. kan? Ana wong tua Mary. Aku ora takon. Kareng Oh. asma sinten, Pak? Bagong. Nama saya Nggih, asmane sinten? ketoke Pak Dalang ya wis Ya sing takoni sampean ki sing jawab sampean kok Pak Dalang. nyebutke. Namanya Grahita. Grahita. Grahito. Oh, Grahito. Oh, gerah itu ki gerah moto. Gerah moto. Nggih. Nek nang puskesmas mesti ditakoni. Nggih. Gerah apa, Pak? Oh, Grahito. Oh, Kula niki lho Dok, kita ki lho, ngaten nggih. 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 Kula niku mbiyen sekolahe teng mburi gereja. Sing takon sapa? Oh. Kula ngandhakake. Oh, nggih. Ben ora ana sing takon, Nggih. ben kabeh ngerti. Nek ngerti nek kepethuk do takon. Dadi saben dina petuk takon. Oh, takon tapuk. Takon. Tapuk sandal. Tapuk. Nggih, Iki Mbah, sasi napa? nyun sewu, Mbah. Nggih. Yuswa pinten, Mbah? Yuswa. Niki sasi napa? Kita 17. Niki Desember. Kula kelahirane Nggih, tanggal 9 Desember 1938. berarti Jaja. Yuswa Mangitung, pinten? mangitung. Aku ora iso ngitung kok, sing duwe umur kono aku sing kon ngitung. Malah nambah-nambah sumet ya orang yo. Oh. Ngitung umur kowe wegah ngitung. Kira-kira piro, Mbah? Nggih. Jare Nggih. 17 jare. 17. Heeh. Wah, Cek 17 iki. 17 apa? 17 17 Diwale. Oh, 17 ya. Heeh. Heeh. 39 di. Ah, sak loro. Pira? Piro jar? Malah Berarti 10. dikon melu umet awak dhewe iki. Matur nuwun, Mbah. Nggih. Nggih. Matur suwun, Mbak. Berkah dalem Oke. Gusti, Mbah. Kita kembali ke studio 1. Oke. Lagu berikutnya apa, Mbak? Menawi saking sinden saged memberikan lagu dulu sambil kita naik Pak Santo. Oh, iya. Oke, Kita monggo ugi sinten. wonten pambutan. Sinden ayo. Mbak Tika, monggo sinden mau nyanyi apa, Mbak? Kira-kira. Ya mung ngono kuwi tok. Lingkungan iki ngono kuwi tok. Ayo. Nggih, niki Apa ki saiki? enten pamundutan. Ah, pamudutane apa orang? Kanjeng. Aku nek undang kono ya Kang ya. Ayo Mbak Tika, karo nunggu Diwaca. pamundutan kuwi, Mbak Tika. Sugeng dalu Oh, iya, Mas weh. Gareng. Oh ya salah aja sugeng. Apa ta? Aku ndalu. Kula dalu Mas Oh, lah. Gareng. Ngono kuwi. Jenengmu sapa ta? Kula Mas Tarmuji. Gitar muji gede bantare ran Lho jaman. tenan iki Tarmuji kok. Saking Tambak Rejo badhe nyuwun sekar. Njaluk kembang apa? Kembang Kembang apa? mawar apa kembang melati? Gubuk asmara kagem sedaya warga Ambarawa mugi pinaring ngaken rahayu tebih saking Sengkala kagem jamaah Katolik Gereja Jago Ambarawa
berkah dalam Gusti. Amin. Dalam. Amin. Tadi dari Amin. lingkungan Santa Elizabeth ada pamundutan podang Podang kuning. Tapi sebelum Santa ini, Elizabeth. iki ana sing penting. Ada salam dari Romo Handi. Tadi hidup ini adalah kesempatan yang aransemen itu Romo Handi. Oh ya. Yes, Dip. ini. Luar biasa. Menika ada titipan Mbak Tika diminta untuk maju ke depan. Ayo, Ada iya. lagu titipan dari Romo Handi. Ayo, Apa tuh, Mbak? maju. Lagune Tombo Ati. Tombo Oh. Ati kan kita biasanya kenal lagunya versi apa? Versi Islamik. Versi Islamik ya. Ini ada versi juga dibikin sama Romo Handi untuk Oke. kita rayakan bersama. Ya, ya. Itu versinya apa? Versinya apa Mbak Elisa? Lah dirungokke no. Oh, iya. Iya. Tak kira Yuk, versi. baris kene, baris. dangdut. Mbak Tika maju ke Ya, Mbak depan. Tika. Ya, Nama Mbak Tika. monggo. Jadi itu diganti syairnya Mbak Elisa ya? Nggih. Sekarang menika genrene lirike diganti. Genrene sama. Monggo kepareng. Sugeng dalu Mbak Yu Cangik Mbak Yu Limbo. Iya, sugeng dalu Mbak Tika. Sugeng dalu Mbak Selamat. Tika. Ki selamat kok sapa? Sugeng. Nggih. Iki Pak Sinteng. Sugeng. Pak Petro. Gareng, kok gareng. Wong garenge kae kok. Nggih, menika wonten pamundutan apa? Mbak El Tombo Ati nggih. Tak Tombo ajak kanca. Ati. Yuk, kancane sapa? Mbak Jesslyn, Mbak Risma. Jesslyn. Oh, Jes. Kancane Jes. Iki anakku wedok sebelahne iki. Kene. Gelem nggih Bapak kok ngene. Ah, iki anakku wedok tenan e. Ah, aku mbiyen tukang kendang saiki ora kok pensiun kok. Kene. Kuwi Jessin sing mripate rada kataran. Ah. Kene Jes. Sebelumnya sugeng dalu Pak. Sugeng dalu nggih Mbak Deslin nggih. Nggih. Sugeng dalu Ayo. Pak Petro. Heeh. Nggih. Piye Nduk, kabare suara tuh ketemu nyok Bali apa ora iki? Bali omahe Mbak Ora Sari. kakean job malah. Dadi nek Bali kakean job. Nggih, menika ngaturaken pambudutan nggih Pak Mas Limbo, Mbak Limbo, Bu Cangik. Nggih. Kersanipun cak-cek. Tombo ati iku
Iki mau pamundhutane sapa? Kang Gareng. Romo. Ndi mike dikebol karo Romo Handi. Romo Handi. Iki mau Repto. Apa jenenge? Napa? Tombo Ati ning versine diganti Kristen. Nah. Ya. Nek Tombo Ati rencang sebelah benten kalian mriki. Benten. Semuanya itu sama. Padha. Tujuannya Intine padha, tujuane sama. padha. Nggih, Truk. Iki iki ana panyunan podang kuning karo gubuk asmara sing dikersake Mbak Elisa. Mbak Elisa. Iya. Aduh. Yo, Mbak Elisa waduh kudu kae sing oke yo. Ojo Mas. Aku nek karo kancaku wis pokoke padha nyambut gawe, entuk sithik didum sithik, entuk akeh dipek dhewe. Tak kira entuk akeh dipek dhewe. Nggih. Ini satu lagu tak aturkan sendiri, nanti satu lagu lagi aku bisa minta tolong sama kakak-kakak Gerila. Kok jangan penyanyi dong. Waranggono itu sebuah apa ya, kehormatan. Kehormatan untuk pengrapit ya. Nggih, leres. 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 Podang kuning dulu ya. Oke, tak aturkan. Dari Santa Teresia. Santa Elizabeth. Nggih. Oh, saka rumah sakit ta, Mas? Kok rumah sakit sih? Santo Elizabeth. Oh. Nadyan wujud temong paksi wong ngawekani tembang dibawani iki ora kena digang. Oh, padune arep udut ora. Endi nyekel udut ya ora. Wis ngincang-incing kan kamu. Oh iya bagus kayak gitu aja. Aku ki arep takon. Etika ki. Aku arep takon. Napa ta? Piye carane ganti baterai jam ning dhuwur kono? Suster. Suster. Kuwi kira-kira jam model piye ayo? Satu pertanyaan menika beto baterai napa mboten? Oh, iki jam cara Jerman. Oh, ya betul ya. Dadi ana mesine muter terus. Oh iya kaya. Apa wis tau weruh apa? Lho tenan gelo Jerman, jejer kauman. Ora, iki mau Mbak Elisa wis tau weruh apa nek gawean Jerman? Wis tau ngerti nek gawean Jerman apa? Loh, maca no. Maca endi? Ya ini kan udah 100 tahun. Ini dari masa Belanda waktu di sini kan. Betul kan? Wis ngerti kono betul sekali. Iya. Iya betul. Kae iki arep wis tuwa. Ini nek kok jak sejarah angel. Ya iki tak bacotke. Ayo iso ra coba. Bawa. Ora mung terus ngangel. Wes suwe. Wes suwe nggon kula Kene apik. Apik nganggo. Cara nek melu kurno melu bas apa melu tenor? Tenor. Oh, tenor. Lho nek ora percaya ngene lho. Iki sebahan kene do, kono mi, kono sol, kono do kan nek wong kur kan do mi sol do. Nah iki we. Do loro do ya. Kene mi, kene sol. Ngantuk. Mana dagelan kok ini ngantuk. kor ya. Sini bilang do ya. Do, do, do. Iki loro tok do. Do. Ayo bareng. Do, mi, mi. Mikir kayak moto lele wae. Mi, mi, sol, we, do. Saiki bareng separa mamo sepira, separa mamo sepira. Do, mi,
sol, do bareng ya. 1, 2, 3. Enak gak? Enak. Cara ngono ya. Lah iya. Saya biasanya dadi jeligen Nek latihan kudu papak jari kudu mlebu nang cangkem ngene iki lho. Oh iki carane ben piye? Ben suarane ki lantang. Oh. Do mi sol do nek bareng ae baleni nek. Baleni. Do mi sol do. Ngono lho. Mulane terampil cukat trenggiling. Dhisik lho, trenggilingmu kuwi. Trengginas, trenggiling. Saya pernah menjadi bintang tamu di gereja Jago. Oh, wis tahu. Tahu juga di Unika. Unika, oh ya. Tapi rombongan. Melu rombongan to. Rombongan kur. Sepiro iki mau, Mas? Nek ra kleru, haleluya, handle. goleki si podang jenar iba bunga Ngapa pada ketawa? Oh, jarinya hilang. Jarinya hilang. Oh. Nang isor ya. Golek nang isor ki lho. nyanding bisa dadi tombo Gareng kendit. Yuk. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang
ndutut ati keprangan ora mendati kusen saya nandrani tak sranani sun pikatulut ben matur nuwun Sampun kula Mbak aturaken Elisa menika pedang kuningipun. katuran pinarak Iya, Pinarak kok pinarak. nah lenggah ingkang kati sekeca kalih buka-buka nganu wonten job apa? tasih wonten panyuwunan gubuk asmara kepareng sinten iki sinten Risa kalih Fania oh Mbak Risa kalian Mbak Fania Iya. monggo jumeneng tenan jan pokoke giri laras kuwi Iki nganu ya. penabohe nom-nom kabeh waragonane ya nom nom-nom kabeh. kabeh angger tuwa sithik pateni Kok pateni. Pak Sugeng, Pak Sing pateni dipites apa piye? piye Tambah Mbak Cepret. oh iya Oh, tambah Mbak cebret nongkle Kok bete? nah wong ayu jenenge cebret bret waduh ngono dalem waduh lah dipanggil kok ya iya nggih Mbak Cebret nika wonten panyuwunan gubuk asmara pun katuran kalih bawani nggih monggo urut setunggal dadi saka kene sik njerono nggih ta Saking jenengan apa kula? lho saka ndi mulai saka ndi Manut. saka kene Manut. oke monggo Apik. Nyuwun tindingane, Mas. Bos, tintingan maksudnya kene ora kendang to, Bos. Oh iya. Sik to, Pak Sidora iki. Ingkang Ya. Dibawani Morat? nggih. Dibawani yo. Nyingkar nyingku. Wiwitane nyingkar nyingku. Koper. Lingsem yen ke motan lelampahan kang Iki gilarane kono ku wis deg-degan malah mbok getak iki lho. Oper. tresno tulus nadyanengku bekas Tukang jidure kok serik menek karo Cebret. Ora asline iki iki ngiling-ngiling. Kudune sing serik malah anggon, kok malah kowe to, Didi. Anggon ki jan seprono-seprene kaya ora entuk jodhone. Nggih. Monggo katuran pun lajengaken. yen liwat aku
dasare nom-nom. Wah, serana napas sing pedhot landung kabeh. Lancar tenan iki. Oh, manunggal kok. Manunggal. 3 dadi siji manunggal. Manunggal. Nek 5 dadi siji? Ponco tunggal. Ponco tunggal. 6 dadi siji? Wah, ngono karo. Mbok karo. Cedetan Sari, Mbak Fania, Mbak Cebret Nongkle. Cebret. Cebrete ya? Kelingan ono cebret iki. Oh ya aja kelingan sing werna-werna sampean jijiki. Oh jijiki to. Mergo pripun iki Mak Cangik mali, Mbok? Itu Mbak Elisa, mbok menawi wonten pamulutan malih Mbak Elisa. Nggih niki kagem terakhir. Terakhir wonten ing Limbukan niki all artis sedaya waranggana mandhap. Nah, sareng-sareng kalian Mbak Elisa or karus alaso. Lagune napa Mas? Lambelo, tole, tole. Je menika napa lagunipun nderek Mbak Tika? Desa kok ngonek-ngonekke wong. Hah? Desa mulu ngonek-ngonekke wong. Kok ngonekke wong piye? Lambelo, lambelo, lambelo. Lah tergantung negara tawa cara negara tawa tata. Wis ngomong apa? Lambelu nek cara toli-toli napa nih Mbak? Atine Mbak. Ditata sing kepenak alon-alon. Piye-piye le ngomong alon-alon. Negara tawa cara negara mawa tata. Desa mawa cara, negara mawa tata. Nah, itu sendiri-sendiri. Di sini lambelu apa? Tempatku itu dempet lambelu aja. iki nek kasare nyun sewu. Apa? Oh, tadi kayak ini kan? Ini kan? Ya. Ini. Contong. Tak kandani. Ini kan? Kecewa adu jago nek kuwi. Apa? Itu kan? Persis ya, wangon niku. Wes tekan mulai ngono wae. Api. Dhisik nek Apa iki bangane iki mau? Apa nek nganggo ini? ora aja ya. Dhisik angger wong tuane awake dhewe. Ya. Abodo arep Natal nyekel jago kok angel. Kene iki goki jagung. Njur ngene iki dipangan tuh kan ora roh matane. Njur dicekel. Oh, gitu carane. Kecewa adu jagung ngono kuwi. Lah kayak gitu. Ya. Oke. Al artis ya. Monggo. Al artis. Iki nek direng, medun apa ning dhuwur iki? Yo mantap. Medun kabeh ya. Lagunya Ninggal Katresnan ya bersama Kiri Laras. Monggo.
Matur nuwun kunjuk dumateng Waranggono. Wonten 6 cacahipun ugi bintang tamu Mbak Elisa Orkarus Also. Apa ki mau? Baleni Bintang New Papala. tak kira nyoba.